punya rasa khawatir masa depan itu sudah sifat manusia. Tapi ketika kita kembali bahwa Allah kabeh sing ngatur. Nah itu kita pertaruhan kita jere kabeh sing ngatur Gusti Allah. Jere nrimo ing pandum. Lah saiki diuji kuat ora bener ora. Yakin iki wong percaya tapi yakin. Nek sampean niku mau takdir sing nentuin Gusti Allah. Percaya. Ini percaya yakin ora. Nah yakinnya kan sing ora yakin artinya apa? Bilang gak yakin ejek ragu-ragu, ejek duwe wedi berarti orang yakin. Tembe percaya karena percaya dengan keyakinan itu dua hal yang harus iki lho Mas terus lemah iki orang lunas kabeh. Lho tapi aku ya ora mung ya wis percaya yakin. Iki lho tak utut tak Gusti Allah lemah Gusti Allah. Tak sujudi tak anu nang kene mosok ya Gusti Allah ki ora arep ngrido tak sujudi lho nang kene aku ora arep gawe maksiat. Nek umpamane Allah ora rido ya wis aku berarti balik nang omahku rono. Tapi terus memang mematri dalam hati ya masalah hidup itu terpatri dalam hati. Ojo gampang ngeluh. Ojo ngeluh lah nang urip iki. Kok urip ngene wae, Walaupun itu manusiawi, ojo ngeluh terus. Ya mau aja buru-buru. Kudu ngene. Gusti Allah iku kudu tempatnya njaluk sing buru-buru. Jadi jangan sampai mendikte ngongkon Gusti Allah. Sebetulnya sampean ndonga terus ngamal iku njaluk rezeki sebetulnya secara enggak langsung maksa Gusti Allah lho. Aku enggak gelem aku amalan golek rezeki enggak aku. Panjenengan minta amalan rezeki ku ngopo rezeki. Aku lho ora tau ngamale kowe. Karena di dalam hati saya itu udah ngomong, kok aku maksa Gusti Allah sih maca sekian ribu ki men rezekine gampang. Lho selama iki rezeki ki apa? Maksudnya itu semua rezeki itu digampangkan oleh Allah dari hal yang sederhana yang udah bilang. Coba mikir napas kita sendiri. Berapa sih harga sebuah napas? Berapa sih harga oksigen? Coba mikir, oh iya ya. Jadi main ngelulune hati ki men aja nganti kedawan-dawan lho. Oh iya ya. Wong rumah sakit lho. Sekantong kae wis regane 75.000. Iku gorong jam. Lah nek sedina sewengi pul piro regane? Oh iya ya rezekine Gusti Allah. Saka udara wis ora kehitung, ngono kan. Jadi nyelimurne awake ngono Mas Nah, nyelimurne bahwa saya untuk mendikte hal-hal yang kecil sampai saya merasa aku ki kok kaya merasa kekurangan padahal jiwa akeh tenan Gusti Allah. Nah, kadang ternyata kita itu kadang suruh ingat terhadap yang sudah dikasih Allah. Dewi ki bersyukur nek apa? Jerene oleh rezeki, oleh duit. Ayo alhamdulillah wadah nang wonge apa? Kasaran rezeki anak soleh lah sing dhe rezeki. Nah, tiap dino iki lho napas yang kita tarik apa ya tahu disyukuri. Ngono. Kadang Allah itu memberikan kita sulit untuk lama untuk itu suruh ingat bahwa sebetulnya aku iki sing rezeki akeh nang awakmu, tapi kowe iki kelingan ora, sadar ora. Sehat dhewe, kan. Wah, aku ngene termasuk sing iso ngerokok iki kenikmatan. Nah, coba pas duwe bengek ngono arep ngerokok ya. Ngene alhamdulillah mulane ngerokok. Iku wong haramne. Wong mengharamne ngerokok. Iku ya ora apa-apa nek aku ora halal aku. Mau karo ngerokok karo mikirne Gusti Allah. Wah, ngono is hebat-hebat Gusti Allah. Aku ngerokok penyakit itu digawe sehat. Nah, mikir ora ngono. Wong jere rokok penyakit aku ngerokok iya bangga sehat bangga iki. Iki jenenge ora Gusti Allah sing amar kok sayang karo awak dhewe. Barang bukit ngene. Ternyata rokok iso nginget nih. Iku tembe mana orang liyane. Lah iki rokok sing gawe apa sing ngedoli warung. Warung iki oleh piro? Ora oleh 1000 perak. Tapi nek sing sedina nek wong 100 tuku 100 wis. Berarti sisa ngempani anak bojo to. Berarti aku melu urun lah rezekine wong. Iku tembe sak warung. Lah saiki nang pabrike. Terus kan derek-derek kan. Hal-hal kayak gitu Mas yang kita terapkan tuh. Iku mau jadi uang ngaram rokok bodoh amat. Nah aku nggak memahami rokok nggak kayak gitu. Iku orang masalah halal haram bagi saya dia. Tapi nggak semua. Kalau yang sudah hukumnya haram ya haram orang mangan iwak babi enak dijual Gusti Allah terus ngene kok di anu. Ini ku udah haram ya udah jangan dibahas. Tapi hal kayak gini kan nggak. Hukumnya belum jelas.
Itu kembali bagaimana sikap cara kita berpikir tentang Gusti Allah. Nek wis ketemu ya areng ngeluh nang Gusti Allah ya isin. Nek wis ngene amit ngomong, sampeyan iki ora perlu wiritan, wis tak pernah ya. Wiritane sampeyan iki ya barang koyo ngene iki lho, tenan. Wong iki wiritan nang kamar. Kadang amit ngomong bukannya wirit iki apik bener. Wiritan dikir tuh apik tenan, apik sholawatan apik. Tapi tafakur 1 menit itu mengalahkan ibadah 70.000 apa 70 tahun. Aku emang bingung kalimat iki piye ta maksudnya. Tafakur 1 menit itu mengalahkan ibadah 70 tahun. Maksudnya wong wirid dikir wis nyembah Gusti Allah. Tapi wong tafakur semenit amarga gara-gara rokok terus nyanjung Gusti Allah rantek-entek lho gara-gara rokok. Itu lebih manfaat ketimbang kowe la ilaha illallah. Maksudnya dikir. Walaupun itu bagus loh ya, bukannya salah, itu bagus. Jadi Abdul Qadir Jailani dia bilang pokoknya tafakur sebentar, lalu mengingat Allah, lalu muncul rasa cinta, kemudian begitu menyanjung Gusti Allah hanya gara-gara satu hal, hanya gara-gara termenung tok, itu lebih bermanfaat. Yang mulane bukannya aku ngelarang ya tetep nek wirid dikir apik ya lakokno, tapi dikirku wirid itu ya kadang karo jagung ngene iki ya. Harus bosen mana amalan-amalan nganti barang-barang sing anu wae. Jering nglancarne rezeki mana ya opo gombal. Nek urung wayahe ya pagah. Tapi tetap ikhtiar itu penting. Ikhtiar itu selain kita itu usaha lah ya, berusaha kerja, usaha-usaha yang lain, tetap kembali ke sosial masyarakat juga penting. Apike nang tonggo, apike nang kanca, apike nang keluarga itu juga sangat mempengaruhi pekerjaan. Rezeki juga bisa dipengaruhi dari hal-hal kayak gitu. Ya wis sampean lah ngrasane, nang kerjaan kok ora apik karo kanca. Lah angel kok sampean rezekine. Ya kuwi mau karena bisa jadi rezeki iso saka kanca kan ngono bahasa Jawane, rezeki iso saka perjalanan mapan karo keluarga aku iso rezekine kecap. Jadi pengaruhnya itu banyak banget. Dewe usaha ndonga tapi ora gaul. Iku yo padha mateni dalan. Bukan mateni sih. Sebetulnya iso wae dhewe wirite dhewe usahane dhewe iki sebetulnya diijabahi Allah dengan catatan mungkin kowe saka dalane kancamu sing iki, tapi karena kowe luwih ngopo kumpul karo kanca ngentekne waktu buang-buang iku mending wirid kayak gitu. Oh itu keliru. Wis wiridmu iki diluk wae sisane karo kanca-kanca lho ngobrol wis jagongan ae ngobrol. Sopo ngerti nang ngono kuwi mau nek dalan sebetulnya Gusti Allah nek arep dalan lewat kanca. Aku malah nggak seneng anak wong wiritan suwi-suwi seneng aja. Larang wiritan wis mending iki jagongan ngobrol karuan. Wirid ku ya. Amun anggapane dadi wong sugih iki ku enak. Aku ngrasakne wong sugih ngrasa. Nanti tak pikir-pikir sebenarnya tetap kenyamanan hal yang paling sederhana yang saya ingin. Just ngene-ngene. Ngerti numpak motor tek-tek kudanan ngono kuwi terus ora kene ngopi. Ngerti sandi Mas itu sudah nikmatnya luar biasa. Itu enggak tak pungkiri, itu nikmat bener. Kaya niki urip iki apa ya maksud iki? Urip kok kembul karo wong liya, dadi ana gunane, mangan sakanane, dadi daginge. Ngono dadi wis kerja sak kerjanane, iso guyon iso ngono itu sulit mencapai kayak gitu. Kalau saya nikmati bener. Kunci langnya beda ya godel kalau goleki. Gue tak nyata selama ini tahu tak aku nesu nggak tahu bukan jiwa saya mah. Gue salah yang malah tadi guyon no. Barang salah ini biasanya tadi guyon ya aku. Mergo apa ya aku nyaman ya mas itu. Sak salah orang ngomong orang keluarga orang bojo orang santai. Sak salah itu biasanya itu tadi guyon ya. Ya ini apa tadi nikmat toh.
jane koyo sampean ya enggak usah apa ya nabung ya penting sampeyan nyisane pendapatan sampeyan arek ngene-ngene wis toh ikuti aja lek anu sampeyan duwe niat aku pengen bali kumpul anak bojo udah ikuti aja enggak usah ora usah wedi sampeyan nek wedi itu berarti kowe mau yakin nek Gusti Allah hilang sampeyan guru percaya tapi enggak ya sampean punya jalan rezeki, istri itu punya jalan rezeki, anak punya jalan rezeki, kan digabung ini jadi ada 3 jalan. Hanya kita kadang bilang lewat piye carane. Ya cuma mikir carane lah. Maka kerjakan apa yang mau kerjakan semampumu, mulane dalan. Aku dhisik ya tukang ngarit pedus, tukang deres karet yo tau mikir kok mbene iki arep dadi opo kok deres terus dina-dina pirang tahun deres kok ini suram masa depanku dadi tukang deres iki kok ini suram temen loh tapi aku gaul maksudnya iki kanca akeh ngono lho seneng aku ya neng wae dalan ya kuwi mau ternyata ya lingkungan sosial kita selama kita baik loh ya di lingkungan yang baik juga ya insya Allah ada aja jalan. Terus jangan membatasi diri untuk berilmu. Maksudnya ya, misalkan hobi, kayak aku ini kan hobi elektronik. Nang omah nganggur-nganggur ya nang elektro, otak-atik komputer kuwi. Yo dilalah dari otak-atik kuwi bisa aku rezekiku yo gampang. Pokoknya jangan ada waktu maksudnya tuh waktu luang hanya terbuang sia-sia. Walaupun orang ngerjakne apa-apa ya kuwi tawakkul. Sekarang ora apa anyar jagoan dhewe ungkak-ungkak. Ono aja mikir mahayal lho dadi wong sugih. Wis pokoke menik ngitung-ngitung nikmat sing wis diterima, terus akhirnya bersyukur. Iku nek dhewe ya. Aku nang omah tak atik ngono wis ndelokne langit, ngono iki kadang mikir wis Gusti Allah ki nyetakne bintang ya enek-enek wae bintang sakmono akeh gede ribuan bintang iki guru pajangan ono ya iso tak deloki ngono. Ngono kaya wae ngrungokne musik ngono do mabuk. Tak pikir-pikir kok sing ora aku mikir ngene. Alhamdulillah jek nek wong gelem seneng. Lah wis ngono wis seneng ngono. Ora ketang kok bar balik no padu karo bojone meneh tau seneng. Terus pagi-pagi bene seneng. Mun sampeyan iki duwe pengen opo? Pengen opo ya benda opo wae. Ya rekatne nang ati. Dan kuncinya itu jangan nanti atau kalau itu nggak boleh. Misalkan sampean pengen duwe motor ngono ya. Motore iki genahne motor iki genahne. Motor opo bentuke kaya ngopo genahne. Aku duwe motor kuwi motorku. Aja nganti ngomong sok mben aku ngene. Nek duwe duit aku ngene ae. Ora kelakon nek ngene. Kalau itu barang ngambang. Oh, jangan memberikan pelajaran ke diri kita hal yang ngambang. Harus yakin apa itu harus wujud ngono maksudnya. Wujud dalam pikiran itu wujud. Aku dhisik umur pengen numpak motor mabro. Koyo ngopo rasane pesawat terbang. Ngono bayangne sampai aku saking senenge pengen numpak pesawat yo. Nanti game pesawat-pesawatan terus. Nanti tuku pesawat-pesawatan kayak dolanan ngangguran. Tapi aku yakin sampeyan aku mesti numpak pesawat. Nyatane bener numpak pesawat pulang pergi Jakarta gratis. Dibiayai pemerintah masalah. Seumur-umur sepisan numpak pesawat dibayari saka pemerintah. Wah, ora seneng. Pulang pergi meneh. Iso pamer aku nang bojoku. Akhirnya bojoku pengen numpak juga. Berarti diutamakan pikiran positif karo aja malesan berarti ya. Iku berpikirlah yang baik tentang dunia, tentang Gusti Allah, tentang rezeki kita, tentang apa yang sudah kita dapat. Sisane berbuatlah sesemampumu. Kerja mampumu kerja ya kuwi semampumu ya kerja. Nikmati pekerjaanmu, syukuri pekerjaanmu, apik karo kanca, apik karo tangga iku wae. Aja mikir gaji.
Tapi bukan berarti kamu menolak rezeki, enggak loh ya, maksudnya enggak menolak. Ya gajiku ya penting. Sampean kerja ya memang duwe hak untuk itu. Tapi nikmati pekerjaannya sampean. Bisa jadi yo, sampean ini mau tukang ngaduk roti, sampean saiki dadi karyawan. Sebetulnya ilmu yang dikarikan Allah melalui sampean pekerjaan itu sangat besar, sangat banyak kalau sampean hitung-hitung. Mulai dari kerja di situ, jangan lihat adonannya, mungkin sampean ngerti manajemennya, sampean ngerti modelnya, terus sampean kok pengen buka gini terus mikirnya, waduh modalnya gede, wah itu keliru. Yang susah itu bukan modal nyari alatnya, ilmunya gawe kuwi. Karena sesuatu itu bisa dimulai dari kecil, nggak langsung gede. Nah, sampean pengen kaya tasa, iya modalnya gede. Ojo kaya pengen tasa, kaya pengen bakul gorengan nang pinggir dalan dhisik, ojo gede-gede dhisik. Kayak ilmu sing di dapat. Nah, kaya ngorek dalan uripku ya sekarang mungkin ke arah spiritual ini. Memang sebenarnya saya itu dulu hobi di dunia para psikolog sih, dunia saya para psikolog. Tambah dunia masalah ilmu-ilmu Islam, tambah lagi ya ngerti di ilmu-ilmu supranatural. Ya gabung ya tadi ini. Padahal itu dulu misah-misah, belajarnya misah orang bareng, misah iki misah bareng. Sekarang digabungkan semua ke dalam satu wadah. Mereka kalau masih masa muda, masih umur di bawah 30 tahun, itu memang masa-masa peralihan untuk kedewasaan yang sebenarnya. Kadang kalau diomongin dewasa kan setelah 18 tahun namanya belum. Masa dewasa itu adalah masa kalau sudah menikah, itu baru benar-benar dewasa. Karena semua diuji di situ sih. Nah, terus kuliah, kerja, itu belum dewasa. Saya masih ke dewasa. Nah, terus sudah 30, sudah merasakan rumah tangga, itu sudah mulai ke kedewasaan, maksudnya kedewasaan tua. Jadi dewasa remaja, dewasa itu kan beda dewasanya anak-anak, dewasanya remaja, dewasanya orang tua itu beda. Walaupun itu dikatakan dewasa. Dewasanya wong tua itu ciri-cirinya lebih bijak dhewe karo apa. Memandang apapun itu lebih bijak, lebih santai, lebih ringan. Dan ilmu-ilmu ngono kuwi ora iso dicapai kalau ilmu jin ora iso. Malah ilmu jin ya sesat malah. Tapi sampean biyen kan yo melajari supernatural juga berarti. Ya belajar, tapi kan itu tadi. Aku ki belajar iki arep marga kuwi kok wis gawa kanca, ya seneng ngono tok. Dan uniknya saya itu nggak pernah, maksudnya itu golek guru angel-angel, nggak, ya enek ngono, dilala ya enek gurune, dilala enek gurune. Tapi yang ngawur kabeh, guruku ngawur. Terakhir guruku Pak sapa ya jenenge? Pak No. Iku apa? Ngeloni anake koncone, wabur asem ge guru kok ya ngono deh. Jadi kadang aku ketemu karo kanca-kanca, piye? Gurumu No, kan gurumu juga ngono. Guru kan sing ilmu, nenek sing barang koyo ngono, aku mau nyontoh awan. Kelingan aku deh. Lu digrebek karo murid-muridnya dhewe gitu. Allah. No. Yang mana kejawen. Barang ngono diwajari ya sing masalah demit ujung-ujungnya wis carane demit golek nomor ngene. Wah, wis tokel. Tapi yang dhisik ya seneng lho. Barang saiki aku kok gendeng gitu. Barang koyo ngono dipelajari. Edian namanya. Tapi nek orang ngono kan aku ora enggak punya pengalaman dalam perjalanan enggak. Ngaji yo ngaji. Ilmu sekolah ya tak sekolahi nganti sarjana. Itu kabeh iki tak jenjange tak lakoni. Ilmu formal nganti sarjana, ilmu supranatural yo koyo ngono, spiritual yo tak lakoni, wirid terus tak tahu tak lakoni, puasa iki tak lakoni. Hanya sekarang itu menyatu semua jadi satu gitu. Yang paling belajar itu di sini akhirnya ketemu masalah itu, pemahaman ini, sebetulnya itu begini.
Sukma karo korin apa beda, Pak? Sukma ini nih. Kadang iki bahasa-bahasa apa ya? Bahasa-bahasa budaya iki kadang bingung nih sih masalahnya. Sukma iki asal kata kan sing sukma kan saka kejawen to sukma. Sedang kejawen saka apa? Suksma. Iku wong Hindu kuwi. Suksma iku awake dhewe, suksma. Terus dadi awake dhewe iki ngomong Jawa sukma. Terus ketemu kecampur istilahnya nang Arab. Ya dadi ruh. Gitu kan? Dadi ruh, dadi nyawa. Ada apa? Jadi sebetulnya itu hanya sebuah satu hal yang sama, tapi dibeda-bedakan dalam apa ya? Dalam berbagai versi bahasa masing-masing. Golek sukma nang Islam ya ora bakal ketemu. Golek ruh nang ilmu kejawen ya ora bakal nemu. Karena itu sudah beda. Makanya ketika kita berbicara sukma kuwi apa? Tergantung ilmu apa sing mbok pelajari. Nek kowe ilmu kejawen ya berarti sukma kejawen ngono. Kalau kita mengacunya ke ilmu Islam, ora nyambung kok malahan. Enak ngomong sukma iki macam-macam. Enak ngomong sukma kuwi ya ruh, enak ngomong sukma kuwi ya nyawa. Enak ngomong sukma kuwi sing ngikat antara nyawa karo jasad. Macam-macam. Ndi sing bener ya mbuh sing bener. Aku nanti bingung. Masalah sukma itu banyak tak pelajari dari referensi. Jadi yuk isine iki terus yang bener sing endi? Aku baca ternyata sukma itu sesuatu yang ngambang, pemahaman yang ngambang dan semua orang beda. Tapi kalau roh pasti orang sama, gitu kan? Semua akan meyakini apa itu roh itu pasti meyakini. Iku daya urip ini. Inti kehidupan manusia adalah roh. Apa ini orang yang mencapai itu terus sukma. Kadang saya berpikir gini, orang yang mungkin wong biasa terus meninggal kecelakaan itu korinnya melaksa, berarti mesti ngono kuwi. Terus dengan orang yang mungkin mempelajari agama apa piye ku jadine sukmane nang gaib. Kadang iki kepiye terus enggak tekan aku mikir iki. Ya enggak ada. Intinya satu kesimpulan itu sama. Manusia ruh itu berpindah. Ruh itu enggak mati ya, ruh berpindah. Pertama, pertama ruh itu kan dari sisiku, dari Gusti Allah. Terus kemudian masuk ke alam ajali, alam tempatnya para ruh. Terus masuk ke alam malakut, alam itu sebelum terjun. Nah, akhirnya ruh ini dari alam paling suci yang paling awal di sana. Kemudian diturunkan ke dunia, dicarikan tempat, yaitu jasad. Setelah selesai masa waktu jasadnya, ini berpindah lagi. Jadi ruh itu berpindah dari mulai diciptakan pertama itu berpindah-pindah alam. Kita itu sudah berpindah alam berapa kali? Masuk ke alam bahkan sebelum kita ke dunia aja masih di alam rahim kan? Dititipnya nang alam rahim, nang jasad urung iso ngopo-ngopo. Metu nang dunya ruh mblayang ini ngetutne kendaraannya adalah jasad dhewe. Engko dhewe mati mau pindah toh. Pindah alam. Nah, ketika pindah dari satu tempat ke tempat itu pasti sudah beda tempat, beda alam. Tidak pernah di satu alam. Umpamanya kan lucu ono wong urip mati, arwahe gentayangan kok ejek nang sak dunya. Iki aneh gitu loh. Karena ketika kematian jasad iki ya dunia hilang, maka ruh itu ke alam yang lain. Bukan alam gaib, ke alam yang lain. Yaitu orang menyebutnya dengan dalam istilah dewe al-barzah. Barzah itu dinding. Sekat itu artinya barzah. Sekat itu berarti sesuatu yang nggak bisa ditembus namanya. Akhirnya masuk ke alam barzah. Gampangane ngomong mergo wong kuwi nek wong Islam iki nek mati dikubur, wong ngomongnya alam kubur. Padahal wong mati ki ora nang kuburan kuwi ora. Dadi wong dikubur terus ono kuburan kuwi nek alame enggak. Iku pindah. Roh itu ditarik, dibawa oleh makhluk Israel, dimasukkan ke alam namanya alam barzah namanya. Wong dhewe iki gampangnya salam kubur. Nanti dari alam barzah pindah lagi ke alam yang lain. Jadi nggak ada. Tadi roh itu hanya berpindah. Nggak enak roh nganclong sak dunia. Kalau seandainya roh bisa nganclong nang ndi-ndi, saiki kudune dhewe iso nganclong nang ndi-ndi, nyatane ora. Ya pangga terjerat di dalam diri kita terus nggak metu-metu. Metu dia mati berarti.
Kalau Korintu kan udah beda. Korintu kan kawan lah yang membantu. Ini tak jelas nih Korin itu ada jin, Korin itu ada Korin malaikat, ada Korin jin. Ya udah ngono wis dhewe mati wis enggak ada urusan karo dhewe. Karena dia sifatnya itu ganggu kan. Malaikat sifatnya adalah membidik kebaikan ya. Berarti tugasnya rampung. Ya udah, kemana mereka pergi pokoknya balik nang alam. Oh Gusti Allah sing ngatur kok. Jadi mereka ini mau kemana? Itu terserah lo sing ngatur. Dewi kok aja nebak-nebak, is bingung. Intinya jenis kembali nang alam jin, malaikat balik alam malakut ngono ae. Terus ruhe nanti, ya ruhe misah. Jadi yang masih tertinggal dari sisa kematian seseorang itu yang mengari jasad balung kuwi mau terakhir. Jin yo kembali kan enggak ono arwah iki mencari rono suksmane nang ngendi-ngendi kan mana sing nganti jere sing melu pesugihan itu sukmane di anu ya aneh barang-barang kepercayaan gitu percaya aneh. Yang bener bagi saya itu yang hak bagi saya adalah wong nek wis mati ruhe kuwi nang alam barzah, alam sing gak iso ditembus, yang artinya adalah alam yang terdiri dari sekat dan dinding. Nah, disebut barzah karena wong sing wis metu kono ora bakal balik ngono lho. Jadi dalam Islam itu orang yang sudah masuk alam itu dia nggak bisa pulang lagi ke alam dunia semaunya, itu nggak bisa. Maka disebut barzah yang di dinding, yang disekat. Terus ada juga orang Jawa yang mengatakan orang yang mempunyai ya agama atau ilmuwan terus namanya sukmo langgeng gitu Pak. Itu apa Pak? Ya sukmo langgeng iki artine iki ya ruh sing ora mati-mati kuwi ya sukmo langgeng. Cuman kadang pemahamannya wong beda-beda. Nek sukmo langgeng kuwi urip terus nang alam dunia kuwi cuman muksa ngono kan. Biasa kepercayaan Hindu menah kok campurane. Kepercayaan kejawen murni ya wong iki muksa nek wis dadi wong sekti. Iku padahal kepercayaan Hindu, iku pelajaran Hindu. Jadi ketika masalah moksa ya, coba takon wong Jawa nek ngomong moksa ki apa? Mesti anggapannya moksa kuwi wong sekti, topo atau sudah masih terus nglebur ilang nang alam gaib. Mesti ngono pemahaman moksa. Padahal moksa ki ora kaya ngono. Asline moksa ki nang agama Hindu enggak kaya ngono. Moksa ki Hindu Buddha enek. Jadi moksa itu sebetulnya terjadi dari ketika seseorang itu sudah melewati samsara, yaitu hilangnya kesusahan duniawi, terus kemudian dia samadhi, mencapai kepada tingkat keheningan, tingkat yang paling tinggi, akhirnya meleburlah jiwanya ke dalam alam ini. Maksudnya bersatu dengan alam. Nah, bersatunya jiwa itu dengan alam namanya moksa. Jasate ilang, ngeblak dadi bangkai. Tapi sukmone, bahasa sukmo itu nyok ruhe, iku menjadi moksa melebur ke dalam alam nirwana. Nirwana itu alam kebahagiaan. Nah, nirwana itu apa bahasa de? Alam yang isinya tentang kebahagiaan. Jadi bukan surga loh nirwana itu, karena orang Hindu Buddha nggak ngerti surga, ngerti ini kan nirwana. Wong nek wis moksa berarti mlebu nirwana, alam yang isinya kebahagiaan. Nah, nek wong Islam ngomong oh alam sing isi kebahagiaan iki surga jenenge. Akhirnya apa nirwana dianggap surga ngono lho. Ceritane ngono, dadi surga itu bukan nirwana, itu udah beda keyakinan. Jadi moksa wong ngerti jaman dhisik wong sekti-sekti dhisik iki nek wis tapa nang gunung ngerti moksa blok ilang. Karena apa jasad ora ketemu nang endi? Nang gunung pun nang endi lah mati kok banjir kok. Iki nyatane sing wali-wali lho kuburane ono ora moksa ngono padahal sekti. Batara Karang ya. Batara Karang kan cerita. Batara Karang iku Batara jenenge. Iki lho Hindu. Wong Jawa ora ngomong Batara Karang aja wae clear. Batara Karang iku wis bahasane wong moksa gagal terus dadine Batara Karang dadi ngono kuwi. Iku kan cerita mitose wong Hindu. Wong Islam ora ngetokne kaya ngono. Itu kejawen malah sering belajar karo Hindu Pak ya. Iya, sebelum Islam masuk kan Hindu dulu. Jadi kejawen murni. Kejawen sing bener-bener kejawen murni itu nggak tercemar oleh kayak gitu. Ketika Hindu Buddha masuk baru mulai kepercayaan Hindu itu muncul melebur menjadi kolaborasi dengan kejawen. Terus muncul Islam, akhirnya kolaborasi lagi juga dengan kejawen. Mungkin anak Islam kejawen jenenge.